teman Maraike. Aku ngomong nopo anane tak rewangi rono rene arep podo kanca-kanca apa-apa bakal tak upaya apa iki jenenge tresno iki masalah e ati tak gawe tekane pati. Aku ono neng kene BSS rano sing liari BSS, BSS aku ono neng kene. Aku ngomong apa anane tak rewangi rono rene arep podo kanca-kanca apa-apa bakal tak upaya apa iki jenenge tresno iki masalahe ati tak gawe tekane pati. BSS